Ming sak bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak bagong kok ngobrak-obrak. Wewe. Modar. Rumah sana sing iso njabut iki mang kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut iki ya trunyo ngono ta. Sing kelangan nyawa iki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa ana wae. Rata balik ke nyawamu ya Madipati. Modar we jabut genti.